Maju kene. Nggih, Pak. Kowe kuwi anakku sing nomor telu. Kudu iso njogo marang budaya, Pak. Mergo budayane awake dhewe iki adi adang. Adi luhung. Aduh. Aduh. Adi luhung. Biar ora sampe melu reng, men-men di arteke Bagong. Hah? Adi luhung sing wajib kowe karo aku dijolo. Joko. Nek ora kowe karo aku sapa mejing? Meneh, meneh aduh kena iki. Lha ngarteke kleru kok. Nang gantene reng, mah aku. Ayah. Ayah mau kemana? Ayah mau pergi. Aku ikut, Ayah. Aku nanti kalau enggak ikut, ini mesti kemana-mana. Aku enggak suka. Pak, perih, Pak. Rungkah pakai-pakai kok perih. Naik, naik ke puncak gunung, tinggi, tinggi sekali, ambiar. Naik, naik ke puncak gunung, tinggi, tinggi sekali. Bone nembang ki sing apik. Al-Fatihah kujuk kiseno Nugroho. Bismillah. Nuwun mangapunten. Pukulun ndadosaken kejut raos sing manah kula. Paduka pukulun ewang kaneka putra ing pareng tedhak wonten ing pasemeden negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ah, kencang warudaya, pak pong buk boleng kali cedhe sapa sing gawe. Dharma kusuma ya ulun tampa. Kita ngadep di kalau panjenengan ulun orang liwat pangestu ulun tampan nono ya kula pun ta dewa kula pun dinggo jimat paripindayana ning ngasantosan paring mangestu paduka pukulun amawakono kabagyaning gesang kula pukulun. Ah iya iya nroto kakekku aku ngaturake basaku katuro nroto kakekku wayah ulun Werkudara. Ulun tampa kita atur bekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampan nono ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat prayoga nunggon mulenggah. Ah iya wis ora kurang kepenak praptaning. Pukulun Bathara Narada ning pasemeden negara ing Ngamarta iki Werkudara. Pukulun nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Janaka ulun tampa kita ngabekti karo panjenengan ulun. Pangestu ulun tampan nono ya kula Permadi. Kula mundi nggo jimat paripindayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Wis ora kurang prayoga. Nggone ulun tedhak ana ing Datraya Praja ing Ngamarta. Pukulun bekti kula kunjuk, pukulun sembah bekti kula kunjuk, pukulun. Kembar ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampan ana ya kula kembar. Kula mundi nggo jimat paripeng, kula mundi nggo jimat paripindayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Gane ulun prapta ana ing sanggar pelanggatan negara ing Ngamarta. Pukulun ndadosaken kagiat sotaning manah kula. Dene tedhak paduka pukulun Sang Hyang Kaneka Putra inggih Sang Hyang Narada wonten ing pasemeden negari Ngamarta. Menapa badhe paring pidana dhateng ingkang wayah pun Puntadewa upamiya mekaten. Monggo klaturi paring dawuh kula mboten nedya selak tartentu badhe nampi dawuh sabda pangandika paduka Hyang Wikula Narada nanging menawi paduka pukulun badhe paring ganjaran dhateng ingkang wayah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun. Ah iya iya ngene ya Puntadewa sejatine prapta ulun ana ing pasemeden negara ing Ngamarta dina samengke iki merga nampa dawuh pangandikane Hyang Pramesti Bathara Guru Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nalika semana nyumurupi marang kananing para Pandhawa nggone anake Tapa Brata ning jroning sanggar pelanggatan tumulun nuding lan panjenengan ulun supaya tedhak ana ing jroning sanggar pelanggatan ingkang wigati merpeki kelawan para Pandhawa mekaten pukulun. Inggih kejaba ulun
bakal matedhakake sarta ndawuhake timbalan ing Kimang Prawiji Bathara Guru. Sejatine ulun bakal nyuwun mriksa apa ta ing dadi wigatine dene para Pandhawa mapan ning telenging sanggar pelanggatan. Pukulun menapa mboten langkung prayogi menawi paduka pukulun ing kepareng amedhar pangandikan langkung rumiyin ndawuhaken timbalanipun Iwang Pramesti Bathara Guru. Ya. Ditakoni dereng mangsulan malah genti takon. Mboten napa kula badhe langkungi pangwaosing kadiwaten. Nanging tata caraning ngarca padha kedah mekaten menika pukulun. Ya. Ora dadi ngapa Munta Dewa. Yen pancen iki dadi karep kita, ulun bakal waloka. Sejatine prapta ulun ana ing pasemeden negara ing Amarta dina samengko iki. Wigati matedhake timbalan ing Wang Prawisi Bathara Guru yen to kita Puntadewa tinimbalan sowan ana ing kayiwangan dina iki uga bareng lan sak lakulun. Mekaten pukulun ya. Menawi tetelo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang, menawi kula wantun nanyilaki dawuhipun Iwang Pikulun Manikmaya. Monggo pukulun menawi Iwang Pikulun Bathara Guru amiji sowanipun ingkang wayah kula mboten badhe selak. Kula namung dederek dawuh pangandika maduka Sang Hyang Jagat Girinata lumantar paduka pukulun Sang Hyang Narada. Kita sago inggih mboten sagah sabab menapa pukulun. Yen ngono ora usah kangelan gelun ulun bakal mboyong kalawan jeneng kita. Kita tumuli tata-tata ingkang wigati. Ayo tak kanthi munggah ana ing kayangan. Gusti Narada hakiku. Werku dara piye? Perkara mbarep arep timbali munggah ning kayangan sak karepmu yen pancen barep gelem ning aku njaluk keterangan sing gumathok. Keterangan bab apa? Narada kakekku didhawuhi dening Bathara Guru supaya nimbali sowane barep kakangku. Iya. Saya aku tak takon. Apa wigatine teko barep kakangku ditimbali ana ing kayangan? Perkara apa? Yen perkara wigatine apa ulun mbok ya ngerti. Ulun ki mung dewa. Dewa winara dadi pujangganing para dewa, ulun ki mung dadi kongkonaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Perkara iki mengko bakal diparingi ganjaran apa baring widana, ulun mboyo ngerti. Ora ngerti tenan. Dadi kowe dikongkon mrene, kon nimbali ditasuwan ana ing kayangan, mongko kowe ora ngerti apa sing bakal dumadi ana ing kayangan. Ulun mboyo ngerti. Kuwi tenan. Ya tenan. Lahir batin. Nek nganti goro piye? Kok sik ta, kowe iki kok mbledhik wae iki ngapa ta? Kok ngoyak wae iki piye? Lahir batin ulun ora ngerti. Yo, yen pancen lahir batin. Aku ngakoni, yen pancen kowe diwersik lahir batinmu ning ditenono, anggere kowe wani goro karo titah, nadyan kowe wujuding dewa, ning dewa sing tumindak goro. Lahir lan batinmu ora nyawiji, lati lan atimu ora makarti, ditenono. Wah, ora jeneng nyebatani. Sekseke wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing lunga-lunga kaya kebo. Kosek. Wah, lah sembrono kowe iki senengane nek ngucap kok sembrono ta Werkudara. Wah, kena ngopo dadak wedi jarine wis lahir batin. Aku iki rasa omong kaya ngono kuwi nek kowe omong kaya ngono kuwi aku dadi tratapan. Yen kowe wedi mara coba saiki kowe kondo, wigatine apa? Puntadewa ditimbali ning kayangan. Sejatine ulun ngerti. Ning mengulun wedi bakal ngandhakake mergo wedi walating Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Kowe jujur kok wedi. Ora ana bab sing jujur kok iso malati kowe ora enek. Yen kowe jujur ora bakal kewalat. Yen kowe goro, kowe ora kuwalat karo Bathara Guru, ning kuwalat karo ucapmu dhewe. Iya, aku tak omong wis ta. Ora usah dadak dioyak-oyak kaya ngono kuwi. Wigatine apa? Wigatine Puntadewa iki bakal dipatrapi paukuman. Wah, dipatrapi paukuman. Iya. Sebabe apa dipatrapi paukuman? Lupute Puntadewa kakangku menyang endi? Nek lupute kuwi aku ora ngerti. Ora ngerti apa goro? Goro. Anu ora ngerti. Wah. Anu ora ngerti. Ora ngerti apa goro? Anu ora ngerti. Goro apa ora ngerti? Goro. Mula saiki prasaja sebabe apa kok ditimbali kok diluputke? Sebabe
Puntadewa siji wani nganggo asma Puntadewa. Angka loro Puntadewa wani ngagem gegelung keling. Ora aku sakit takon. Apa sebabe kok diluputke nganggo jeneng Puntadewa? Wangsulana pitakonku. Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani tegese keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli marang keluhurane para Jawata. Mula banjur diluputake dening Iwang Pilun jagat giri pratingkah mergo asmaning Puntadewa kuwi ngungkuli luhuring jagat giri nata. Saiki aku tak takon. Puntadewa kakangku nganggo gelung keling kok diluputke mergane apa? Mergane ngene Werkudara. Sing nganggo gelung keling ki mung para brahmana ingkang wis buntas kawruhe ingkang paribasane uripe para brahmana mau sak traju sak tatak karo para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak piturute kuwi diwenangake nganggo gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu brahmana, Nalendra kok nganggo gelung keling. Kuwi diluputake dening para Jawata. Dadi nggone nganggo gelung keling diluputake. Iya. Saya aku tak takon karo kowe. Takon apa meneh? Dewa nggone ngluputake Puntadewa kok lagi saiki. Ora kawit biyen nalika Puntadewa isih cilik monggo kelingan. Sing gelung keling kuwi dudu sapa-sapa ning Babu Kunthi, ibuku ya ibune mbarep kakangku. Tegesele nganggo gelung keling kuwi wit bocah wis nganggo gelung keling. Ning kena ngopo ning ngluputke kok lagi saiki? Dewa dhek biyen ewoh apa? Ling luputke nganggo gelung keling lagi saiki. Turta maneh Puntadewa nganggo jeneng kuwi sing maringi ya Babu Kunthi, sing maringi Bapa Pandhu. Kena ngopo ling luputke ya lagi saiki? Ora biyen-biyen diluputke dewane dewa apa? Ayo mbok. Ulun mbok ya ngerti kuwi. Ayo. Awis jeneng kaya ngono kuwi wis dadi watake ta Werkudara. Wong sengit ki ora kurang penacat. Wong seneng ki ora kurang pengalem ngono kuwi wis dadi tembung Jawa sing wis wantah diucapake dening sapa wae. Ning bab perkara iki ulun mung dadi dewa kongkonan supaya Puntadewa ditimbali munggah ning kayangan. Yen ngono saiki yen Puntadewa ditimbali munggah ning kayangan. Aku sing ora ngentuke. Lho, dasarmu apa ora ngentuke? Mergane Bathara Guru ora tedhak dhewe ana ing negara Ngamarta mung kongkonan. Yen pancen Bathara Guru arep ngluputke Puntadewa, kudune rawuh dhewe nang negara Ngamarta, ora kongkonan kowe. Kok sik kok kowe iki aku iki dewa iki kowe kowe. Hm? Arep kok kaya ngene iki pujangganing dewa. Yo. Aku ngerti kowe pujangganing dewa. Ning wangune Bathara Guru sing tedhake ning negara Ngamarta lan ngendikake keluputane Puntadewa. Ngono kuwi lagi sah. Lah terus karepmu piye supaya kabeh mau adil? Supaya adil gandeng Bathara Guru lan nimbali Puntadewa nganggo wakil. Mula Puntadewa ora budal ning kayangan. Lho, kok ora budal? Sing budal wakile. Wakile Puntadewa sapa? Aku. Aku sing dadi wakile. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula saged dados wakil. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, tuwin Kakang Semanengah, kula saged dados wakil. Iye, kula ugi saged dados wakil, Pukulun. Rungokno kupingmu. Kadange papat kabeh dadi wakil, apa jeneng ora keluwihan wong siji diwakili wong papat. Kuwi kanugrahan tumraping para Jawata, mula mbarep kakangku kaya aja tindak nanti-nanti kowe lenggah penak ning negara Ngamarta. Wah, perkara ne Bathara Guru sing nglumputke karo Puntadewa kakangku. Aku sing bakal nanggung Janaka karo aku karo kembar sing bakal munggah ning kayangan. Nah, aku ngerti kok Werkudara, aku ngerti. Niatmu iki aku wis paham, tandane. Aku wis dong. Puntadewa iki wong ora duwe omong. Puntadewa iki wong ora kokean omong. Mula kowe banjur dadi wakil merga aku ngerti kabeh wong dadi pandangane Iwang Pikulun jagat garip gri pratingkah mengko mesti bakal tok wangsuli. Ra ngono ta kuwi? Kuwi perkaraku dudu perkaramu. Merga srana aku munggah ana ing kayangan, siji dadi wakile Puntadewa, loro kabeh panjangkaku bakal kelakon. Panjangkamu apa? Kuwi perkaraku ora perlu ngerti. Wah, bocah kok ngeyeli ra jamak-jamak ta iki. Wah, lha piye? Puntadewa piye? Kula namung dederek kersanipun ngadang-kadang kula Pukulun menawi Werkudara Janaka tuwin kembar. Samangke saged dados wakilipun ingkang wayah
kula nampung jumurung dejerek. Wah iki ya pinter saiki. Lah diwakil iki adi-adine mergo dheke ora bakal iso wangsulan. Apunten Dewa iki dikon ngopo-opo anane ya mung sendika dawuh, dikon ngopo-opo anane sumendika dawuh. Sing kok ana omong iki Werkudara kuwi. Bocah dlogak-dlogok kaya ngono nek omong pintere ora jamak. Wah, ora saku iki an gunung tanpa guna. Ayo nek menyang ya menyang. Nek ora ya ora. Nek aku ra entuk makili Puntadewa, malah babar pisan. Kabeh ora mangkat. Puntadewa ora ning kayangan. Aku sak kadang papat ora ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ditakokke Bathara Guru, ora nggawa Pandhawa. Kowe ditukani karo Bathara Guru, dipecat le dadi dewa. Wes, lambene kok senengane nyemelangi. Werkudara. Iye. Yen pancen wis niat kaya mengkono, ulun mung kari manut. Yen pancen kita niat minangka wakiling Puntadewa, Janaka kembar uga niat dadi wakiling Puntadewa. Iya, ora apa-apa, Nger, ora beber. Tak larapake marasaning Wang Pikulun Jatimurti Werkudara. Bermara rem mangus mlonyong ambrengeng. Kati karunaning kaswase. Yan ing marga memalat kong ing bong menawi kula mekaten kula kantun derek sumangga kersa paduka pukulun. Ah ya Werkudara nek panjenengan wis niat ayo budal marang kayangan ning tak jaluk kanthi laku panglimunan aja nganti kawanguran dening para putra lancur Pandhawa lan para nayaka negara Ngamarta. Munda ora prayoga kedadeane. Dina iki ulun kondur makayangan Puntadewa. Kukulun Bathara Narada sembah kula ing nderekaken jengkar paduka. Ayo Janaka, monggo kukulun kula nderekaken. Mbarep kakangku aku njaluk pamit. Dimas kadhangipun Kakang sing ati-ati ya Yayi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya ya Janaka. Sing ati-ati muga-muga kelakon panjangkaning para Pandhawa. Koko Prabu kula nyuwun pamit, Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya ya kembar. Ndak balang puja sesanti muga-muga nirbaya nirwikara. Ora nemu lan swijapa padha lumaku budal marang kayangan. Wis ya Puntadewa ulun kondur makayangan. Pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Iwang Adi pukulun. Mentar Sanghyang para Pandhawa bidal lumara ponten ing kayiwangan nderekaken tindaking Sang Hyang Pikula Narada ambung kantunata Ngamarta kendel datan mubah datan musik nalika semanten wonten ingkang tansah amirengaken pangandikanipun para Pandhawa ing marajal saka Sela selaning garu nenggih Prameswari ing Ngamarta Sang Dewi Wara Drupadi dupi mulat kadang sekawan binoyong ing kayiwangan sigra lumajar merpeku ngganing risang Puntadewa mabuka susilastawa ngrungkepi pepadaning Sang Nata Prabu Darma Kusuma.
panutya yutama ngambararum ngambararum sangkusuma sangkusuma ngambararum sangkusuma Nyai garwaning pun kakang gawe kaget penggaling pun kakang Sira Siadi tumuli munggah ana ing sanggar pelanggatan malah tumuli ngrungkepi pepadaning pun kakang Yayi ana wigati apa mara gage matura Wara Drupadi garwaning pun kakang gage matura wong ayu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana sinuwun menawi kula kadhak wilepat dene kula mirengaken menapa ing sampun kelampah wonten ing telenging sanggar pamujan mboten nginten babar pisan bilih paduka mentala ngiklasaken lampahipun kadang-kadang paduka Pandhawa sekawan mapan wonten ing kayiwangan Suralaya mongko nyatanipun ingkang katimbalan sowan paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging gandeng ageng sih tresnanipun kadang padang paduka teka tumuli kadang-kadang paduka sagah minangka dados wakil jengandika sinuwun Prabu Puntadewa sinuwun menapa paduka mboten kemutan bilih paduka lenggah dampar keprabun negari ngamarta menika krana anggenipun kadang kula pun Dimas Werkudara bebasan banting raga budidaya supados sak mangke Pandhawa saged mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denduk nyuwun pangapunten mboten nama kula badhe angungkit dhateng kejaden ngelampan namung nyatanipun bebasanipun paduka menika namung kantun nglenggahi kloso gumelar wonten ingkang yasa negari menika kadang kula panenggak tuwin kadang kula panengah nanging sabab menapa dene paduka mentala nyumurupi kasangsaranipun kadang paduka piyambak lajeng kula nuwun sewu penggalih paduka menika kados pundi sinuwun nampi aturipun ingkang rayi Wara Drupadi saknalika berbabak bang sumirat nalika semanten pasuryan abrit katondo lamunata ngamarta duka yayasinipe eling-eling nalindra ingkang boten nate duka parandene menawi sampun mobal babaling kanepson satemahakarya horeking jagat sigra mekar salirane sang Puntadewa sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat Drupadi garwaku wong ayu ora ana babar pisan jebul kowe sing ngelingke karo aku Drupadi Pandhawa dirusak dening para dewa dalah wong ayu ayo kene sariya ning wetengku sing jenak lan kepenak dewa ora balekake adi-adiku sungsang bawana balik kayangan Thank you.
Dikoto dian Gatut Koco Kinon Dinon Mabakar Kosuto Tekapiro Kresno Parto Parto Manohar Sakti Niroi Ngujaran Wang Wang Semunggar Cito Bung Kamas Ono Boyai Pangaraos Kulo Boten Sekeco Panji kula sengaja kula mboten wangsul dhateng Pringgondani krana sawetawis wekdal para pundhen Pandhawa mapan wonten telenging sanggar pelanggatan. Mongko mboten wonten ingkang dipun keparengaken anyaket dhateng papan lenggahipun para Pandhawa. Mila lajeng tambuh-tambuh raos sing manah kula menapa ing katindaken dening para Pandhawa. Dimas pun ngagang lan Siadi kuwi mung minangka putra apa yang katindake dening para Pandhawa yen pancen Kanjeng Wuh Darma Kusuma ora ngeparengake lancur-lancur Pandhawa padha mangerteni. Aja pisan-pisan Siadilan pun kakang wani cumalena mlebu jroning sanggar pasmeden suci mengko mundhak malah nampa duka lan nampa dosa saka pundhen Pandhawa. Dinteni wae Kang. Aku percaya pepundhen Pandhawa ki nek mlebu ning sanggar pelanggatan mesti ana wigati sing siningit. Ya mung anak-anak ora dikeparengake ngerti, mula kakang ora sah gido penggalihe. Disabarke sawetara. Mung nek pancen genepe nganti sak candra para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan. Ora metu saka sanggar pamelengan, nek pancen kakang Antarja kakang Garukaca ora wani mlebu ning sanggar pelanggatan, aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan. Aku tak nyuwun mriksa keparenge Wuh Darma Kusuma karo bapak karo mak cilik Janaka karepe piye kersane piye kok ora kersa metu saka sanggar pelanggatan. Bapak Dimas ora wedi karo panjenengane Kanjeng Wuh Darma Kusuma. Nek jane wedi ning nek perkara aku kuwi kepenginan jeke bab kahanan sing sak nyatane ra ora kleru to. Wong nyatane nek eneng apa-apa anak-anak ya bakal melu kapitunan. Mula disareke sawetara. Ora sah perlu piye-piye nunggu neng kene genepe sesasi ora metu saka sanggar pelanggatan. Aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan Kang. Ing kagyat risang kapirang urinangkul kinempit-kempit dosa ngreknaning bawana. Oh lho Dimas, lah kok ana buta semono gedene metu saka negara Ngamarta kae panjal maning apa Yai? Yaksa ingkang ageng semantenipun medal saking negari Ngamarta. Iya Dimas, kula kinten nggih namung menika ingkang badhe damel risak negari Ngamarta. Malah saking panyokro bawanipun ingkang rayi Kamas. Pandhawa tartentu kenging menapa-menapa saking pakartinipun yaksa menika kula aturi lenggah sekeca Kamas. Lali ora omong to iki mau. Ayo do ora paham kae. Nek aku ngerti ning Kakang Garukaca sajake wis para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan seminggu wae atine wis bingung ora karu-karuan. Kringete dileweran mergo mikir karo pundhen Pandhawa, Kakang Antarja ya semono uga. Bareng ana buta gedhe metu saka sanggar pelanggatan, Kakang Garukaca ngarani nek buta kae sing gendak sikur karo wong tu aku Pandhawa. Wah jan, wah lah mbok arep otot kawat balung wesi, kowe ora menang karo kae Kang ning sakarepmu nek arep jajal sakarepmu. Hmm.
Sopo iki malah gadhah ana ing ngarepku. Ana buta gedhe metu saka negara Ngamarta. Yo, pancen aku buta gedhe. Nek ora semene ora gedhe. Ayo, kowe sapa ngaku wae Gatotkaca? Lho. Ngerti karo aku, ngerti wae. Kowe metu saka negara Ngamarta, cetha yen kowe gendak sikara rupo pundenku Pandhawa pancen tak sengaja. Yen kowe arep takon karo wong tuamu Pandhawa saiki wis tak untal malang mlebu ning wadukku. Yen pancen kowe kepengin tak untal moro tak babarke pisan potol dasmu, apa tanganmu cukup? Kowe arep nguntir sirahku sing gedhene semene aja sumbar. Ayo ketokno kasudebian Waji Narantaka Aji Brajo Denta Brajo Musti. Aku ora bakal mundur sejangkah iki margane patimu mara cobanen Gatotkaca. Ini gue ming tak cocok yang banyak ini. Oh gue harus menang karo aku. Ayo gue teluk ora gue. Mati aku mesti mati. Tetek piatek gue ora imbang karo aku. Ayo kaki gue harus ngopo Gatut gue telah selentrik tiba aduh ya. Satriya kok sing seneng orek-orek tembok iki kowe apa? Ana awak rapopo kok. Antarja. Yo, kowe arep ngopo? Upasmu entekno. Slendhik tiba aduh ya. Woi! Iyo arep melu-melu wani karo aku. Ayo maju. Nek aku maju sing kiper sapa? Ayo. Lho kok malah omongane iki kowe sapa? Ah iya dadak takon. Aku Antasena, Pakdhe. Lho. Pakdhe sapa? Sampeyan nganggo sandangan pirang-pirang, rangkepo ping 1000 aku ora pangling. Nek kakangku karo kanca kakang Antarja kae mesti ora ngerti mergo kae wonge ora tau nganggo petungan ming agahan. Wekasan nuruti karo karep. Iya. Pak Dipunta Dewa to kowe? Ngerti. Ngerti wae. Kok iso dadi gedhe? Adem kok le. Iso dadi semono? Ya. Mergane apa? Ora usah dadak takon iki perkarane wong tuwa. Karepmu piye? Pakdhe arep tindak ngendi? Aku arep lunga saka negara Ngamarta. Tindak ngendi? Kowe ora perlu ngerti. Mung kakang-kakangmu ae lumpuk nomrene kandhanana. Ya, kandhanane aja kuwatir. Kang, ora apa Dimas. Rene, lho. Dimas kok malah nyawiji karo buta mau. Rino sik to, rasaku ki ana omong Rino sik. Iya. Opo Dimas? Nunggu ngisor. Lho.
Lungguh ngisor piye? Kewanat apa ora kowe? Lungguh ngisor. Ha, tangane ngapuran cang. Iya, Di. Maju ngono kuwi. Oh iya. Lungguh ngisor. Iya, Di, Mas. Dimas kok malah dadi siji karo buta sing mangan para Pandhawa. Sing mangan para Pandhawa sapa? Buta iki mau tak takoni mangan para Pandhawa. Buta iki ra doyan iwak. Apa iya? Heeh, iki kowe duwe darah tinggi ya ta buta? Ora, ora kok. Kang, sawang sing permana. Aja sembrono, mula sok menaiki aja nggunakake okol ning nggunakake akal. Ampun dikaya ngapa sing jeneng okol iki ala karo akal. Ngono Dimas, malah di sampeyan ki satriya kedunungan pirang-pirang wahyu senopati, wahyu prawiran rat, wahyu sak piturute kok ora iso nggunakake permana jati. Dimatke iki sapa? Kok jurar tok salahke buta metu saka negara Amarta mangan para Pandhawa. Mati dening aku. Ayo kalah kowe mungsuh semene getangane gedene glo iki. Di ban iki. Kuwi. Telapakane wis sak sirahmu kok. Ngantem kowe pisan modar. Sopo Dimas aku durung ngerti. Kakang Antarja ora ngerti. Ora ngerti Dimas. Iki Siwa Darma Kusuma sing mekal sarirane mergo mbok menawa kagol kogelan penggalihe. Aduh nyuwun pangapunten. Aduh nyuwun pangapunten wo. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana wa. Ora dadi ngopo. Ya mong aku eling karo kowe ya Nggir Sabagus. Ngrampungi saking perkara. Aja agan nggunakake kekuatan nanging gunakno marang tembung sing becik supaya kabeh tinemu. Rukun kabeh tinemu tentrem. Nggih, ngisahaken dawuh. Nggih, ngisahaken dawuh. Wis, aku titip negara Ngamarta. Wah, Prabu Bandi tindak dateng pundi? Wah, Prabu Bandi tindak dateng pundi? Perkara iki bocah-bocah ora sah padha ngerti. Iki perkara ning wong tuwa. Antasena negara Ngamarta tunggunen. Aku tak neruske laku. Oh, sik mbok nek entuk aku tak ngerti Pak Dhe arti ndak ngendi? Ora sah melu-melu. Iki perkaraku reksanen Ngamarta jonong kang podo gawe rusak Antasena. Tak kandhani kowe modar kowe Kang. Aku iki senengane ya aneh-aneh. Ora nggunakake nganggo netra batin ning mung nuruti karo nepsu. Ha ya sententane kaya ngono kuwi. Mung aku gumun Dimas, gumun apa? Wah Prabu jebul nek duka medeni. Ah, mulane aja sok ngina karo wong sing ringkih, aja sok ngece karo wong sing ming klemak-klemek. Nek wis nesu tenan lho kaya ngopo ae? Oh Prabu Darma Kusuma iki ora tananate duka, ora nate nesu. Ning bareng nesu sampeyan wis weruh dhewe to. Kudine semono kae. Iya Dimas. Lah iya. Njur saiki awake dhewe piye? Semingkir. Lho kok semingkir? Iki nggone areng go limbukan. Oh iya Dimas. Yo ndak salah kesuwen. Iya. Terus lalu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lha nuwun sewu lho, Nger. Mboten ateges ing mbok ping sekolah menika nambui dateng perkawis menika babar pisan mboten. Namung sejatosipun kula namung badhe nyuwun mriksa.
sawet amis wekdal jengandiku anak Prabu Duryudana menika mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Menika mengko suraos ingkang kados pundi kemarenga ambabarana ingkang bapa ing suka lima ngger. Nggih, ngger anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan semanten ugi kula dereng saged andungkap kemareng paduka. Mugi sak mangke kemareng ambabarana ingkang sejati dhateng ing bapa ing kepatihan. Nggih. Bapa Durna. Wonten dawa. Paman Haryo Sengkuni. Kula wonten timbalan ngger anak Prabu. Mugi andados ing kawuningan. Anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan mereka istunipun boten kepingin tuhin kula boten badhe betahaken menapa-menapa. Namung istunipun meri raos sing manah kula. Meri perkawis menapa? Kabar ingkang sumebar para Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan mongko gadhah ancas gegayuhan nedya nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih mereka paman Prabu Pandhu Diwayana. Mila mboten lega raos ing manah kula menawi kula tumunten derek mapan wonten ing sanggar pelanggatan nulat dhateng menapa ing katindaken dening para Pandhawa. Oh, syukur-syukur nger, syukur. Menawi paduka tumunten nulat dhateng menapa ing dipun tindaken dening kadang-kadang paduka para Pandhawa. Menika ateges jengandika anak Prabu Duryudana menika nyengkuyung dhateng menapa sedyanipun para Pandhawa anggenipun kepengin nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Prabu Pandhu Diwayana. Menika sae, nger, menika sae. Tegesipun paduka menika uyung-uyung anyeng kuyung sedyanipun ngadang paduka para Pandhawa. Sing kandha sinten? Lho. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kula mboten badhe anyeng kuyung sedyanipun para Pandhawa. Kula mboten badhe ngrajongi menawi dados gegayuhanipun para Pandhawa. Nanging anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika meminta dhateng panguwasaning dewa. Supados sak mangke dewa paring wewengan dhateng pun Duryudana. Duwen dewa nampi dhateng menapa ing sampun kula suwun. Pandhawa kacupeta gesangipun wonten ing ngalam padhang. Pandhawa kedah ngathang-athang dados batang. Menika ingkang kula suwun dhateng para Jawata. Lho, nuwun sewu kok ngaten to, Nger? Jeng ngendika lajeng tumuntun nyuwun dhateng sangganing para Jawata supados paring srana percayipun para Pandhawa. Lakar mengkaten ingkang kula gayuh menika ingkang kula jangka. Nuwun sewu lho, Nger. Ajeng lepatipun menapa para Pandhawa teka paduka lajeng kepengin jang engka percayipun para Pandhawa? Menapa Pandhawa menika nggadhahi kalepatan dhateng paduka anak Prabu Duryudana? Pandhawa gadhah sedya nyuwargakaken tiyang sepuh. Panjenengan malah teka badhe gadhahi pikajengan damel srana percayipun para Pandhawa. Wis ta Kakang, ora usah kakehan gunem tanpa guna. Wong nyatane kersane anak Prabu Duryudana kaya ngono. Sampeyan karo aku ki minangka dadi punggawa nayaka. Ora usah dadak matur ingkang akeh-akeh apa sing dadi kersane anak Prabu Duryudana kuwi. Kakang karo aku mung wajib nyendikani. Lan mugi dadosna ing kawuringan. Menapa ing dados kegayuhan kula menika sejatosipun namung nenggo dhateng tumapaking wanci. Lho, liripun menapa paduka paring dawuh mekaten? Krana Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga wonten ing dandang mangore sampun nyarujuki tuwin sampun budidaya supados sak mangke sampun ngantos Pandhawa menika lana gesang wonten ing alam padhang Bapa Pandhana. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon nangandika ong alon nangandika duh harining sun Werkudara ong sumarebak gondo nalika semanten garu rasa mala dupa menyang ratus dadak sakuling mangke sumingkir kang gondo arum kedadak anggondo amis bacin banger tumedhaing sang Pandhya Bathari Durga mapan wonten ing sanggar palanggatan negari Ngastina kagyat noteng Ngastina Prabu Duryudana wau samirana lan warayang wisikan magulingan limo oh. Eyang Pandhya Bathari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk eyang
Batu Yudhana tak tompo gawe gedhe ning ati kula lan pangestu ning pun yang taman ana ya nggir. Kula pundi kok jimat Dayanana ingkang santosan. Ingkang sekawit Kanjeng Hyang paring dawuh. Bilih badhe angudaneni menawi dados pamintanipun ingkang wayah pun Duryudana. Kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Hyang keparenga hamba Barana kados pundi pawartosipun. Menapa Pandhawa tasih gesang menapa sampun pejah? Duryudana, wonten timbalan. Mateni Pandhawa kuwi ora gampang. Nanging kanthi sarana pambudidaya kabeh bisa kaleksanan. Lho iki. Ngerti ya? Yen to dina samengko Pandhawa bakal tekaning mati nggir Duryudana. Liripun paduka paring dawuh ing mekaten dasaripun menapa? Aku monjo atur karang saning Iwang Pikulon Jatimurti, ya Sang Iwang Pikulon Bathara Guru. Supaya gawe sono pati ning para Pandhawa apa kang dadi ature yang wing dandang mangore tinampa dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Samengko Puntadewa lan sakadang kadhane tinimbalan sawana ning kayiwangan wigatine bakal kacemplung akon ning kawah candra dimuka. Batobat. Kabar iki mengkene mau muga-muga dadi bunga ati mutur Yudhana Jagadewa Bathara Hyang. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kabungan menika badhe kula sugata mawi tata upacara kedah kados pundi. Ora usah ndadak kakehan sing tak jangka ya Duryudana ingkang wigati apa kang dadi pamintamu wis ndak lulusake. Niki. Nanging kowe kudu eling. Kowe kudu eling Duryudana. Nalika semana kowe nyuwun kawane yang mumandya Bathari Durga supaya gawe srana pati ning para Pandhawa wis aku wis nyarujuki. Nanging nalika semana kowe uga wis nyarujuki, lamun besok tekaning patimu lan sak kurawamu kowe ora mapan ana ing tempat suci, ora mapan ana ing alam antara. Nanging sukmamu dadi balaning baju barat, dene ragamu lan sak raganing para sata Kurawa dadi panganing para baju barat, kowe wis sago lho Duryudana. Ados endi paman? Pun mboten napa-napa. Wong mati niku ora ngrasakne napa-napa. Dados balanipun anak utawi Pandhawa Bathari Durga kulolan panjenengan ugi mboten kraos sampun nggih ingkang wigati kanikmatan donya menika saged dipun jangka kanikmatan donya saged dipun gayuh perkara mati benjang kulolan panjenengan sampun mboten ngraosaken menawi cara kula dipun sarujuki kemawon nggih ngaten paman sengkuni inggih iyan menawi tilo mekaten jagat dados paseksen kulo sak kadang kadian pulo soto kurawa bincang menawi pecah sukmanipun dados balanipun Pandhawa Bathari Durga wondene raganipun Duryudana sak kurawanipun dados tedhanipun para baju barat. Batobat jan kaya mengkono bumi langit wis nekseni lho kumrusak ning antariksa kae saya didududan sinemeni nanging ae para-para kang padha nekseni ucape Duryudana hi mboten badhe silak kula putuku wonten dawuh dina samengko ngamarta nedeng kumpleng iki mula ketapno para wadyabala Kurawa supaya ngejeki negara ing ngamarta tak bantu saka wadyabala dandang mangure yen Ngastina lan Ngamarta wis dadi siji sing enggak dampar Prabu Duryudana, upama Pandhawa isih urip ora bakal duwe papan ora bakal duwe derajat pangkat Duryudana. Pun wonten dawuh. Kurawa dipun ketapaken. Sampun ngantos sak mangki wonten tiyang sanes sing ngajeki negari Ngamarta. Nyatanipun Ngamarta nembe kumplang. Inggih, ngestaken dawuh. Pangkatipun ingkang abdi benjang menapa mboten ketang sambung ngobrol cara lintang tu limangkat dinten menika non ngestaken bapak kula tengarane ngajurit kang makuru kangsa ong tekapira Kresna Partha maneher saktinira Oh, ribuan man.
ngawi sanggani polo soto kurowo ingin putri banjar sungut buntur sosono loh sajae enten wigati tuli Mbak Parono ingin sejati paman karto marmo cuma dung dawu paman suwoto mo cuma dung dawu aja mbok kendoni nggonmu dandan nanging malah keporo kenceng ana dur lho pripun penjangkane anak Prabu Duryudana kasembadan kasembadan sing pripun nggone kepengin gawe pati ning para Pandhawa dibiyantu dening Sang Pandya Betari Durga ing Dandang Mangore wah terus iki Pandhawa tinimbalan sowan ana ing kayuwangan nggih bakal dicemplungaken ning kawah candra dimuka dipestekke wayen to Pandhawa tekaning pati terus mula kowe didhawuhi supaya lumarep ning negara Ngamarta merga Ngamarta dina iki kumplang tegese ora ana ingkang ngrenggani kemaring anak Prabu Duryudana Ngamarta didadekke siji karo negara Ngastina aja nganti ana wong liya ingkang ngukup negara Ngamarta dur wah dalah nggih nek pun cetha ora eneng wonge menyang endi meneh tibaning negara Ngamarta kejawi namung wonten negari Ngastina lah kang mula saka kuwi mangkat aja kaya bocah cilik nggih ngestaken dawuh ayo entuk papan meneh entuk panggonan meneh seneng-seneng rupian-rupian suka-suka parisuka Pandhawa tekaning pati nang kayangan kowe karo aku ngukup negara Ngamarta monggo kakang Mas Kulo dherekaken Pandhawa tata kate wis raya Indriyaksa sara maruta pawana pana margana samirana lan warayang misikan makulingan limo misikan makulingan limo Kula ingkang abdi pun jara moyo cumadung dawuh Pandya Betari. Kula pun maling raga cumadung dawuh. Nadyan kula pun maling sukma cumadung dawuh. Nadyan kula pun wadya pala tu. Dubreksa saking Dandang Mangore.
Pinangka dadi pengajenge para duprisa kula cumadhong dawuh. Pandya Petari. Jaramaya. Kula wonten dawuh. Dina samengko kowe aja bali marang Dandang Mangure. Nanging ape para wadya bala buta berkasaan jim setan. Padha ngodol lakuning para sata Kurawa. Laku dedemitan ngawat-awati lakuning para sata Kurawa ngene bakal kejeki negara Ngamarta. Mekaten ya. Kurawa wis lakon ngejeki negara Ngamarta kowe bali yo sak kancamu. Yen nganti ana bobol boroting lakon ana lakon ingkang nyandung nyrimpet lakune para sata Kurawa bantunen Jaramaya. Ngestoaken dawuh. Prastawa dawuh patuku Gusti kula. Sang Pandya Petari Durga lajeng pangkatipun para adi benjang menapa? Ora ketang sambung ngobor cara ingkang mangkat to dina iki. Nggih, ngestoaken dawuh Pandya Petari. Jatuh calon tak, ring calon
Mendirat tau nyuknya minang-minang mentan yang kelet Kecil apa kecil apa ya? Kecil. Aku mangan neng gula nomah rasane seger sumyah. Ayo do mangkada. Ayo neng negoro ngamarto ngestoke dawe panjo becari durgo. Uwah. Kila, ambun
memedi tukang setrika. Bisa suami istri ya. Juli. Juli. Licu. Juli. Licu. Cili apa gede? Gede ya cili. Ayah? Ayah mau pergi. Kemana ya? Ke negara Ngamarta. Ikut ya, ikut dong. Ikut ya ya. Jangan. Ikut, maksud jangan. Gak usah ikut. Di rumah saja. Aku gak berani, banyak lelembut. Lelembut itu apa? Ya tidak kasar, itu lelembut. Di rumah saja. Gak mau ayah, aku ikut ayah. Aku nanti kalau gak ikut, ini mesti kemana-mana. Aku gak suka. Kagak, kagak. Ayah sudah tidak nakal. Tidak bisa, tidak bisa. Aku gak mau. Pokoknya aku menjaga itu, jangan sampai nanti dibakar. Kan dikira sosis. Jangan sembrana. Ini pusaka. Pusaka buat aku aja ya ya. Iya, tenang saja, gak ada yang lain. Estu ya. Apa? Apa? Estu. Benar. Benar ya ya. Iya, jangan khawatir, tapi janji. Iya. Ini jangan buat siapa-siapa. Enggak ya, enggak. Ini kan sudah ukuran ayah. Iya. Jangan, jangan ikut. Iya, aku di rumah ya. Iya. Nanti kalau sudah sampai lokasi, Sherman ya ya. Apa? Sherman. Sherlock. Sherlock. Iya. Daya, selamat tinggal. Ija. Hati-hati ya ya. Iya, selamat tinggal. Ija. Hati-hati ya. Selamat tinggal. Ija, hati-hati. Selamat tinggal. Iya. Rungkah pakai kok perih. Iya. Naik.
ke puncak gunung tinggi-tinggi sekali ambiar naik-naik ke puncak gunung tinggi-tinggi sekali boleh nembang kisih ngapik kaya neng radio neng rungok kayak lu tolong sawangan wah sawangan iki nengkangan-nengkangan suaramu apik lho le so tak ikil melok ke lomba lomba apa pak? Lomba panjat pinang bapak ndak seatos loh semua waduh Surtayu yo Antasena walah meh persis nganti tak kira Pak Di Kartomarmu bareng ngeruh rambuté gondrong Pak Di Surtayu yo anak kula nang Antasena aku ingkang prapta ning negara Ngamarta wigatine apa Di kok segelar papan wadyabala ngestina prapting negara Ngamarta yo sejatine ngene Antasena aku krungu kabar yen to Pandhawa ninggal praja ing Amarta. Muluk kebarenging Kanjeng Koko Prabu Duryudana Kurawa kene nyelametake negara Amarta. Kose nyelametke tegese piye kuwi? Nyelametke aja ana wong liya ingkang bakal ngejeki negara ing Amarta mergo antaraning kula lan Pandhawa iki isih sedulur. Oh tegese Amarta aja nganti dijeki dening wong liya mergo Amarta komplang. Ngono to kuwi? Iya, nggih. Mula kang wektu iki aku njaluk kaludangan marang kowe Antasena semingkira para Kurawa bakal mapan ana ing negara Ngamarta mbetengi negara Ngamarta aja nganti ana mungsuh sing wani ngukup negara Ngamarta nek Antasena iki wong bodho tak kira wenehi dalan padhe ning gandeng Antasena iki sak ora-orane S1 mula nyuwun ngapura kabeh ngendikane Pakde iki tak pitung tok pitung tegese piye aku wis apal watak wantuning para Kurawa. Aku wis ngerti pambeganing para Kurawa. Mula nek nganti Pakde sak kurawane iki arep mlebone negara Ngamarta, padha karo aku masrahke Ngamarta iki marang para Sata Kurawa. Nek nganti mengko para Pandhawa kundur marang negara Ngamarta, aku bakal nampa duka. Mula Ngamarta kuwi ala becik bener luput, kanane kaya ngapa? Aku sing tanggung jawab. Lho, Antasena, apa Pakde? Apa kowe ora percaya marang para Sata Kurawa? Percaya, sampeyan iki pepundhenku. Sampeyan iki wong tuaku. Ning aku ora pangling karo pambeganing para Sata Kurawa. Pambegane wong atu amu Sata Kurawa. Milik nggendong lali. Tegese mesti bakal milik barang sing dudu darbeke. Mula kang saka kuwi, nek Pakde sak kurawane ora gelem sumingkir saka negara Ngamarta, nuwun sewu, nek aku kepaksa wani karo Pakde, Pakdeku Sata Kurawa. Yen perlu tak babati gamane tak gulungi gendirane Pak Di. Ing. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempet kempet. Dosang reknaning bawono. Oh, wah. Pancen bocah ora kena diapusi. Yo, Bloko Suto blak utang terus terang. Pancen niati Kurawa prapte negara Ngamarta mung kepengin ngukup negara Ngamarta tegese dadekke siji karo negara Ngastina mula rasaku kan gudem tanpa guna yen kowe dadi pepalang tegese kudu mati Antasena yen Antasena tekaning pati Ngamarta dadi kukupane negara Ngastina lah rak tenan to mau-mau omong ngono rasaku kan omongan de nek ngono Pakde sakrawane kudu tak singkirke wani karo wong tuamu sing tau wedene apamu lena panginmu tebak dadamu ning marganing patimu sing lena prapting lalis Pakde Surtayu Thank you.
Surtayu Nun sewu, sampean iku nek ngendika wong tuwa kudune iso digugu. Lha kok ora iso digugu mergane sampean mau ngandhake nek ngamarta kumplang. Pandhawa sami teng kayangan, ngamarta mboten wonten ingkang tenggo. Mula kula ngarep dhewe le mlaku supaya kula sing iso ngukup negara ngamarta men dipirsani dening para kawula. Ning sampean ngerti mboten? Ngamarto enten sing tunggu. Lah. Sing tunggu sapa? Anak-anak Pandhawa. Antasena, Gathotkaca, Antarja komplit do nunggu negara Ngamarto. Kurawa bubar mawut tanpa kantenan. Ditrajang dening Gathotkaca. Arene ndi? Bali. Lha kok Bali iki piye? Sampeyan ajeng maju mang maju. Sampeyan iku padha karo ngedu karo Kurawa karo anak-anak Pandhawa. Do mudhar kabeh man. Kula mundur, Kartomarma mundur, Sotomo ngelidak. Durgempa mlebu ICU. Oh, enak yang tunggu. Mula cok nenek ku nek mendengarkan keterangan niku dimake tenan, man. Pikir wong tua kok ngeplaki. Ya sama nu gawe cilaka Kurawa. Sing kandha nek Ngamarta suwung sinten? Kula tak takon.
Pandya Betari Durgolan. Mula saniki niku akeh kabar ngapusi. Kabar sing ora nyata. Nek cara saniki bocah ngarani hoax. Lho, sing jegak sapa kuwi? Sing jegak jengkulmu mloncot lho. Niku kabar ora nyata. Kabar ora nyata ora dinyatakke terus dilakoni. Lah entek-entekne kaya ngene iki. Surtayu Babak Bundas, Kartomarmo Babak Bundas. Aswatama Tatu. Kurawa liyane bubar golek papan pendelikan. Pun pripun nek ngenten iki? Sertayu Kartomarmo Aswatama mundur sing tak jagake Ngestina iki duwe bantrongan. Sinten? Lho kowe. Kowe iki werku darani Ngestina le. Nek nganti kowe kalah karo anak-anak Pandhawa, nek cara aku isin. Oh, aku kok biasa. Ora isin, mboten, ora maju, rak. Mbane modar. Eh, wong urip niku ya digawe kepenak man. Maju temu Antasena, modar malah ing kula. Wis. Ning wani to. Nek le wani niku wani. Nek Antasena niku pancen wong ampuh tenan, man. Wong peng-pengan tenan. Ning wani. Ayo, delok-delok. Delok-delok piye? Oh, delok-delok. Sampeyan kudune mikir. Wong tuwa niku nganggo mikir, perang niku entuke napa. Kula niku pakdene anak-anak Pandhawa. Kok kula marahi perang anak-anak Pandhawa niku napa mboten isin-isin karo wong kono-kono. Mbok go mikir, Mas. Ning iki anak Prabu Duryudana ngersake Ngamarta didekke siji karo Ngastina. Oh, deke siji mentari dawuhe penak wae. Ning sing wani Rontosena niku sapa? Lho, kowe mau muni wani. Ora wau. Mau karo saiki iki rungono gantalan dina mestine isih wani. Oh, wong niku ya suwe-suwe iso ora wani, suwe-suwe iso ora wani. Wani to. Oh, delok-delok ya. Oh, mudar tenan ya. Ning wani. Wayo. Muni wani ngono to. Kok tak aku sing nantang. Muni wani engko aku sing nantang. Oh, delok-delok. Wani to, Dok. Wayo, wani. Wani tenan, wani tenan. Tak tantangke aja kuwatir. Eh, Antase. Lah iki cahe. Eh, iki lho wonge. Mang tandangi dhewe. Wis ora urusan. Iki nek ora mlayu ngrekosake aduh. Arep ndi? Arep ora ana. Rene dhisik. Aku ki mbahmu lho Antasena ora bertulis simbah. Ning rene sik. Rene sik tenguk sing apik. Lungguh sing apik. Iya, iya. Sing ngetapke Kurawa arep mblengket Ngamarta sapa? Mbah, sing ngandake sing ngepyake Kurawa tekan Ngamarta sapa? Aku. Sing akon anak Prabu Duryudana. Tak takon sebabe apa kok sampeyan ngetapke Kurawa? Pandhawa lunga. Lungane nendi? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ora ngerti tenan? Ora ngerti. Nek ora ngerti ya wis. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Takon apa? Janjane Kurawa iki niate piye to? Kok pendak-pendak Pandhawa ora tau marahi Kurawa, kok Kurawa mesti marahi Pandhawa iki janjane karepe piye? Anak Prabu Duryudana ngersake Pandhawa mati. Pandhawa mati. Ha-ha. Lah salahi Pandhawa? Ora salah. Oh ngono. Aa. Ya wis, matur nuwun ya, Mbah. Badha-badha. Wis, aku tak rono ya. Ronone ndi? Rono. Kena rono ning aku njaluk karo kowe. Saka kene tekan kono nyanyi. Nyanyi apa aku ki wis tuwa lho Antasena. Ora macem-macem ah. Isin aku nyanyi, nyanyi apa tak kepruk
watu sirahmu semene wae. Ning sak banter-banterku nganti ora gelem nyanyi kepruk watu sirahmu. Ya. Mentak-mentak. Ya. Dewis. Sik to ngeling-eling cakepane. Nek nganti kleru tak duduk. Ha iya, kesuka kene tekan kono joget nyanyi nek mandek duandem watu kowe. Masa ora entuk mandek. Ora entuk kudu nyanyi terus. Mentak. Mentok, mentak. Tak kandani. Ha kene iso. Oh, tak duduk watu kowe. Iya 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 iya. Iya iya. Galak ira jamak jamak madhep rono ge wis. Engge tok bandem ora madhep rono. Mentak. Mentak. Tangane joget. Tak karo mlaku. Mengrepamu. Aku izin ya andarene. Ora kena izin. Syarat kok tekan kono anggere mandek tak ajar kowe, tak bandem watu. Wak bandemi watu kowe banget. Kok kowe sedia watune po? Aku bar ngerit kok. Mentak. Mentak. Nah, takan. Bokonge, bokonge. Ndase ndase ndasmu kuwi. Mengerut terus terus wah ngri mandek tak bandem. Angis ini sini ambek aja nelek. Ngetok ana kandang. Wah enak enak ngerak ranyambut gawe. Man sampeyan wong tuwa napa bocah? Patih kok mentak-mentok. Isinmu lho, tukane golongan niki niku dudu teng Astina lho. Niku teng Amarta mentak-mentok sampeyan dhewe. Mbok mikir, mentak. Mentak. Tak kandhane. Man. Mbok gagas to. Sampeyan iku umure pinten? Tuwa. Ah tuwa kok nyanyi mentok-mentok. Sampeyan niku patih nang wong nomor loro teng Astina mentak-mentok sampeyan dhewe ora. Isin kula nek kaya ngoten niku. Mentak. Mentak. Man, sampeyan kena deleke ora? Mentok. Woi, sedan kabeh. Man, mlajar mawon wangsul nekuk penjalin bledalan yang kabeh. Pacarian putra lamun kawekasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta
Ong bisa ngeni moyo Wisnu Pratinto Ong Kang Yudi Mas Kurawa nyedaki negara Ngamarta. Iya. Mula aku wis matur karo Kakang Garkaca to. Sak tindake Siwa Ngamarta kowe karo aku dititipi negara. Iya. Aja nganti lirwa ya, Kang. Ya, Dimas. Ora bakal aku bakal bali marang Pringgondani yen durung ana keterangan kundure besok apa. Pepunden Pandhawa, bagus. Aku ya ngono. Ora bakal ninggal negara Ngamarta yen durung ana keterangan kundure sok kapan pepunden para Pandhawa. Ayo, Kang. Dirondani meneh negara Ngamarta sing bibit aja nganti ana ing marajal saka selaning garu. Mengko mundhak kowe karo aku nampa dukaning pepunden Pandhawa. Ayo, Dimas Antasena. Aku tak ngerundani lumantar dari kantoro. Yo, sewang-sewangan Kakang Garkaca. Mengundang apa sarap untuk berjoget. Waduh. Nyenengke tenan. Heeh. Trampil tangane kuwi. Ah iya, ya mengundang kudu trampil tangane. Nek ora trampil tangane kudu pertama latihan kudu nyopet. Ah iya. Kuwi anggere iso nyek njupuk dompet tanpa sing duwe iki krasa, kendhangane mesti apik. Oh, iya. Ya ngono kuwi ya kanggo dhewe-dhewe kan sing demung. Sing demung tabo ya. Tung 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 tak gentu. Aduh. Kleru ora dipaterne mendi. Aduh. Ayo sing bengong. Ayo. Kaya mau duduk jeleng. Lu. Nek mau bengi ketok nek turu ya kok jelas. Yakin micek yakin wis. Ya wis ora apa-apa nek. Tetep selak tetepan. Aku tetep aku ki lagi ngimpi. Ditekani karo tunggul ametung. Werna-werna wae kancane dhewe pancen werna-werna ya. Kaya biraloka kok. Ha iya. Apa-apa ana? Heeh. Gajah ya ana. Ayo, Truk, diteruske ya, Truk. Yo, yo. Selasa wedi wektu pokoke wektu iki mlaku pokoke. Ha. Iki jam 3 iki. Hawane wis kaya ngene. Heeh, engko jam 4 iki mau 16 derajat, kira-kira engko jam 4 iso tekan 7 derajat. Wah, iya. Deboke ditancepi wis ora iso. Heeh. Wis dadi es. Ha iya. Jos iki pokoke. Arep teruske. Arep diteruske. Arep teruske. Mudar kuwi entuk moto. Kowe dadi kowe kok sing tuwa dhewe ora ngandani. Wong sing pertama wis sing ngejak kowe udu aku kok. Sapa? Petruk. Lah. Kowe sing tengah kok ora ngandani. Mau ki sing nembang pertama kuwi udu aku. Sapa? Bagong. Nah. Kowe sing biasane kuwi omongane akeh kok ora ngandani. Mau ora aku sing nembang pertama iki gareng kutut manggung gareng ora nyalahke aku atune ndasmu ran. Oh iya iya. Aku ya panjen tak akone nembang kutut manggung Pak. Ning jane mau kutut manggung rampung diteruske Petruk. Petruk nembang apa? Kowe mau itu? Anu Pak,
kembang rawe. Wis tuwek kok nembang kembang rawe. Sinom pari jodoh kurang apik apa? Anu apa jene? Mijil ketoprak kurang apik apa? Ulur kambang kurang apik apa? Oh. Gerangan kok kembang rawe. Bakon nembang apa? Anu Pak. Apa? Risi-risi antelo. Bagus. Kowe wong seni tenan. Wong budaya tenan. Mau kene nembang apa? Kutut manggung, Pak. Kutut manggung kok le nembang sengengesan. Ah. Anu Pak adem kok. Adem iku kudu ditahan. Profesionalis rapuh sih kerja. Profesionalisme kerja. Ora mawas adem panas. Sesuk awak dhewe nek ditanggap awan-awan ora nganggo payon tetep kudu dede. Kewajibane wong nyambut gawe. Kowe iso nembang liyane kembang rawe ora? Saged, Pak. Sesuk wae ngrisik krungu. Kembang rawe tutuk indasmu. Bagong? Nun, Pak. Liyane risine nanti lo butuh-butuh galak, Pak. Bagus. Kuwi tembang kuno. Mbak kudu dilestarekake. Aja nganti isin ical, ical. Maju kene. Nggih, Pak. Mergo kowe karo aku ki wong seniman, kudu nguri-uri marang budaya, budaya, Pak. Mergo budaya tradisional kudu diuri-uri supaya les tari. Nek ora kowe karo aku sapa mejing meneh meneh aduh kena iki lho ngarteke kleru kok kudu ngati-ati gong nek bapak medhot kata-kata kowe nyambung kowe kuwi anakku sing nomor telu kudu iso njogo marang budaya wak mergo budayane awak dhewe iki adi adang adi luhung aduh aduh, adi luhung. Biar wira rasa melu-melu reng, men-men di arteke Bagong. Hah? Adi luhung sing wajib kowe karo aku dijolo. Joko. Reng ganteni reng, mah aku. Remo tenan iki. Wajib dijogo saben makhluk ingkang urip ana ing alam donya. Kowe minangka dukuh, nggih Pak. Kudu iso ngumpulke para kawulamu supaya ngerti karo budaya Jawa. Leser. Aduh leser, leres Pak, leres. Muni piye? Leres, Pak. Leres. Ih, kowe. Mbah ditutuk. Ah, tutuk Semar loro banget e. Aku ora nganggo duga-duga. Ayo padha se Bo neng ngersane para penjudi. Pendawa, pendawa. Aduh. Mbah wis Pak le omong. Mergane awak dhewe iki minangka abdi negara ngah. Marta. Oh, tak buandung saka kene. Bapakmu ning ngah kok kowe. Ayo, umat-umat arek terucut ya aku. Ngamarta wajib ayo podo sebo ayo dole ayo bapak sangu gending apa? Derek bapak sing nyemek-nyemek pak ular kambang weh ular kambang kok gue sebo kok biar gue keleru ular kambang gue tembangan kok gue sebo lah sebo sangu gending gandek gelinding gandek gelinding kok gue sebo gandek gelinding ya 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 nyanyi nyanyi dati cucuknya. Aku ki wis salah terus isih dadi mangkel aku nek carane kaya ngene iki aku dina dadi bapak Semar aku mana carane kaya ngene iki. Tok kapake, Gong? Tak antuti. Kontal Semar. Mbah, ayo mesti ambune 6 sasi tandon nang weteng. Ora wis kaya set to. Jijiki ora. Kowe iki gilani kaya ngono. Janeng. Kakang Narado, Kakang Resi Kanika Putra. Awrekencong warudaya, Mbak-mbak pengbuk bolong kali cede, sapa sing gawe? Punapi, Dik?
ulun ngutus kalanan Kakang Naradha supados tedhak wonten Praja Ngamarta. Ing migati amboyong dateng wayah ulun pun Darma Kusuma. Nanging teka menika Werkudara Janaka tuwin kembar ingkang paduka larapaken dhateng ing krayipun Manikmaya. Saya lupat Diagung Pangaksami. Estunipun kula sampun matur utawi sampun prapta wonten ing Garing Amarta lan paring mangandikan lawan wayah kulon pun Darma Kusuma. Nanging ewadene nalika semanten ingkang paring pangsulan dhateng ingkang ngeroko ing sidhik pangdalu-dalu inggih menika pun Werkudara. Tumuntun Werkudara sagah menika dados wakilipun Darma Kusuma sowan dhateng Sopaduka di Pramesti Bathara Guru. Mila tadah wadana di saya lepat Diagung Pangaksami. Samangke ingkang kula boyong mboten kok Puntadewa nanging Werkudara Janaka tuwin kembar. Ing menika dados wakilipun Puntadewa. Mekaten Kakang. Inggih. Ning kula suwun ngatos-atos lho, Di. Sajaipun Werkudara sampun sangu. Menawi sak mangsa-mangsa paduka dangu, Werkudara sampun sangu. Wangsulan dhateng kersa paduka di Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo. Kula aturi lenggang langkung prayogi sampun ngantos kuwatos jer kula menika dewaning para dewa. Ah, sampun ngantos mekaten. Selagenipun ing neraka sedhep mawon-dalu kemawon meke mawon kawon kalian pun Werkudara nalika wonten ing Sanggar Pamujan Negari Ngamarta. Kakang Rodo lenggah prayogi. Ah nggih ngestraken dawuh. Werkudara, nggih. Padha slamet sak praptamu. Binayungan ing kawidadan. Aku ngaturke basaku katuro Bathara Guru. Ya ya lun tampa nggir ora liwat pangestu lun tampanana tak gegem dadiake jimat Arjuna padha raharjo tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ingkang wayah kula ngaturaken bekti pukulun ya ya Janaka lun tampa nekula sedewa padha raharjo ini pukulun winantu ing suka basuki sowan kula kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya, nek kula sedewa lun tampa. Werkudara, nggih. Kita minangka dadi wakil ing Puntadewa sowan ning Kayuwangan Suralaya. Ya, pancen bener. Apa sing dikendhikake dening Narada kakekku pancen ora kleru. Yen to pancen mengkono, ulun nampa sowan ning Pandhawa papat. Nanging ulun bakal nyuwun priksa, kowe arep takon apa? Sapa ing minangka dadi juru wicara? Saka pandangan ulun iki Werkudara, aku ingin dadi juru wicara. Mula wektu dina iki paringa dawuh kowe arep takon perkara apa? Aku bakal wangsulan. Nanging sadurunge aku menehi wangsulan, guru kakekku, rembugku iki bakal tak omah-omahi dhisik. Nggonmu menehi pitakonan karo Werkudara, aja linambaran rasa gething keburu sengit. Mergo yen mun menehi pitakonan karo Werkudara mbok lambari rasa sengit nadyan nggonku wangsulan mau sak temene bener bisa uga mbok enggokake dadi salah semono uga sewalike mula yen bener benerno yen salah salahno aku ora apa-apa Werkudara nggih ulun ora bakal nyelaki apa kang dadi atur kita yen pancen atur kita bener ulun bakal benerake. Nah yen natur kita mengko luput ulun uga bakal ngluputake. Yo, aku manut. Waton aku matur iki mau lambarana nganggo rasa tresna, aja rasa sengit. Mergo yen apa wae sing dilambari nganggo rasa sengit, nadyan wis dikandhakake kanthi jujur, ewadene diarani ora jujur. Kuwi ngono kabeh wis kelakon ngono ngendi-endi. Yo, Werkudara, ha rak tenan to bocah pintere ra jamak-jamak. Wis. Monggo di kula aturi enggal paring dawuh. Werkudara, nggih. Kadang kita tuwa Puntadewa luput krana nganggo asma Puntadewa ing ateges ngasorake kaluhuraning para Jawata. Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani. Mula Puntadewa keluputan tumuli ulun timbali menyang kayangan ing wigati bakal ulun patrapi pidana. Hose. Sing jeneng nganggo dewa ora mung Puntadewa tok. Nanging uga ana titah sing jenenge nganggo dewa, bala dewa. Kaya jenenge nganggo dewa. Bala wis ngarani wadyabala, dewa wis ngarani. Tegese bala dewa kae malah ngungkuli marang panguasaning para dewa. Sabab dewa-dewa dianggep balane karo bala dewa.
Mula punta dewa yen mbok luputke aku ora trimo. Sababe apa kita ora trimo lan sababe apa dasar kita apa? Dasarku mung siji, tembung punta dewa, punta tegese luhur, dewa wis ngarani. Mula pambeganing punta dewa kenadyan titah sewantah nanging pambegane tanpa beda utawa ora ana ingkang ngungkuli. Nadyan para dewa ning kayiwangan ora ana ingkang ngungkuli pambeganing punta dewa kakangku. Mula coba saiki petungen ngendi eneng ing atase wong urip ana ing alam padhang nyawane didaluk karo sak pepadaning urip diwenehake mongko kuwi kanggo kabagyaning wong liya yen ora punta dewa kakangku ora bakal iso kelakon. Mula wis ora jeneng aneh yen punta dewa tumuli nganggo asma ingkang wis diagem saiki yaiku punta dewa merga luhure bebudening punta dewa ora ana ingkang padha ning jagat. Nadyan dewa wae ora ana ingkang kembari marang luhur bebudene kakangku si Punta Dewa. Waduh kowe mudhar ora. Ah, jawabane ya apik ngono to ya bener. Kuwi tembung Punta Dewa. Tur maneh bola-bali tak kandhak karo Narada kakekku. Kena ngapa dewane lagi ngluputke saiki? Kok ora biyen duk nalika Babu Kunti lan Pandu bapakku menehi jeneng Punta Dewa karo kakangku. Yen pancen kuwi dianggep salah. Kudune biyen-biyen dewa mudun ning jagat lan elek-elek karo wong tuane Punta Dewa. Aja nganggo jeneng Punta Dewa mundak ora prayoga. Ning sabab apa ning luputke lagi saiki? Wah, mesti eneng dom sumuruping banyu. Mesti ana wong sing ora seneng karo Pandhawa. Tumuli golek luput-lupute para Pandhawa. Klebu lupute kakangku Punta Dewa diluputke mergo nganggo jeneng Punta Dewa. Waduh, pripun, Di? Nggih Kakang. Nggih pripun? Kok ajeng kendel menika pripun? Kok gembos niku pripun? Werkudara wangsulane ya sarwa bener ngoten kok. Nggih Kakang, tasih wonten pitakonan. Ha iki monggo dipun tangletaken. Yo, yen pancen wangsulamu kaya ngono Werkudara, ulun tampa syukur yen kowe gelem nampa. Mergo nadyan kowe ora gelem nampa ning tumrap aku bener. Tumrap kowe luput mongso borong nggonmu metung. Perkara wangsulan kuwi bener lan luputé tak pasrahke karo sing gawe urip. Merga tumrap Werkudara bener ing jagat kuwi bener telu. Bener. Beneré dhewe, bener bebrayan lan bener sejati. Beneré dhewe kuwi wong liya ora bener ning bener tumrap aku. Benering bebrayan kuwi wah kingsir. Saiki iya, sesuk iso ora. Saiki ora, sesuk iso iya. Wontene bener sejati kuwi beneré sing gawe jagat. Mula wangsulan kuwi tak pasrahke karo sing gawe urip. Yen pancen luput Werkudara saguh nampa pidanane. Yen pancen bener bener tumraping sing gawe urip tumrap aku wis dadi pemareming atiku. Iya Werkudara. Yo saiki kaki pitakonan sak banjuri apa? Punta Dewa keluputan karena wani ngagem gegelung keling. Mula Werkudara Punta Dewa kudulun lebokake ning kacandra dimuka. Ora usah tak baleni wangsulanku. Gelung keling sing diagem dening Punta Dewa kae sing gelung Ibu Kunti. Kae sing dandani wong tuane Punta Dewa. Kudune yen pancen areng elekake kaya nalika kowe ngrembug perkara jeneng. Nalika isih bocah Punta Dewa wis nganggo gelung keling. Nanging kena ngopo lagi saiki mbok luputake? Aku percaya guru kakekku ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Dina iki pancen ana menungsa sing munggah ning kayiwangan, mbuh menungso, mbuh dewa ingkang ora seneng karo para Pandhawa, wekasan golek lupute para Pandhawa sing diluputke barep kakangku. Ora usah dadak kowe selak, yen kowe jujur tegese kowe netepi darmane dewaning para dewa. Yen kowe ora jujur, muga-muga mandya ucape Werkudara, kowe dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing ora ana nyatane babar pisan. Miat langen ing kalanggiwan aklar pandan moncar om tinon ler kekonang surem sorote tahan badeng kasoran pacaring ponameng kekono dasare mongso katigo ing
Werku Dara. Nggih. Nadyan wangsulanmu kabeh bener, nanging tetep kita bakal nampa paukuman. Mergo tumrap aku Puntadewa tetep luput lan kita tetep minangka dadi wakiling Puntadewa kudu nampa paukuman saka panjenengan ulun. Yo. Aku ora bakal wegah. Aku ora bakal silak. Jernyatane tak gawe yo dadi wong bener. Tak wangsulana pitakonmu nanging nyatane ku wis linambaran rasa sengit karo Puntadewa. Nadyan kabeh wangsulanku bener, tetep bae Puntadewa bakal nampa paukuman. Mula Werku Dara sing dadi wakile. Aja ketanggungan Bathara Guru yen arep matrapi Widana karo aku sak sedulur. Aja mung Widana entreng-entrengan ning babar pisan pidananen sing abot Werku Dara. Eh, Werku Dara piye ta? Kita kok malah njaluk dipidana sing abot ki piye? Rada kakekku ora usah melu-melu iki perkaraku. Yen pancen kita njaluk dipidana ingkang abot apa ingkang kita pilih? Yen bareng age aku cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Eh, Werku Dara. Ah, merkencong warudoyong pak pong buk bolong kali jode sapa sing gawe. Werku Dara kita ki piye? Kawah Candra Dimuka kuwi pasiksan papan pasiksan. Panase kawah kuwi sewu panase marcapada. Lah kok kita malah nyemplung nyemplung Candra Dimuka iki ketekaning pati piye? Wah, panjen wis tak niati nggonku bakal nampa pahukumane Bathara Guru. Dina samengko ora sonten tak walangati. Tutuna dalane kang papan oleh kawah Candra Dimuka. Adiku telak gendonge, aku tak nyemplung teleng ing kawah Candra Dimuka. Wah, lah bocah iki malah ora prayoga kedadeane. Rodo kakekku ora usah melu-melu. Iki perkaraku tak sandangi dhewe. Yen pancen kita kepengin kecemplung kawah, ulun Nayugyani lan ulun sarujuk kalawan apa kang kita aturake. Yen pancen kowe sarujuk kalawan apa kang dak kandhake. Jlamrong wonten dawuh Nulus Dewa. Wonten dawuh, kula wonten dawuh, Mas. Kowe ikhlas mati, mboten ikhlas sebab menapa? Nggih, kula ikhlas lahir batin. Nggih, kula ikhlas lahir batin. Wis krungu dhewe. Adiku ora ana sing mesgul atine. Yen ngono ulun bakal kongkonan Yama Dipati anjabel nyawa kita. Ora usah mbok cabut nyawane Werku Dara. Monggo yen aku tekan kawah Candra Dimuka mesti tekaning pati. Tutuna dalan sing anjuk ning kawah Candra Dimuka. Metu dalan iki kita bakal prepting papan pasiksan langgeng ya kuwi kawah Candra Dimuka. Jlamrong kembar tak gendong. Yang Pak Pengdika ini kan ripon tadi lah namung nampi wadulipun Durga kemampun gak tumuli penjalan mereka mentolo dateng pun para Pandhawa maka menikah Pandhawa sekawan Pandhawa ini kesampun kita udah datus utusan yang adil mangelurah satrumurka yang itu manduk wantering jagat loyo damel tentreming jagat tuen damel rukuneng para titang mapan wantering marcapada lah kemala Werku Dara dipun cemlong akan wantering kawan Candra Dimuka menikah dos wudi Kakang Rodo menika sampun dados pilihanipun Werku Dara. Kula kinten menika sampun trep tuwin pas menawi Werku Dara tu muli manjing telenging kawah Candra Dimuka. Menawi wonten menapa-menapa kula mboten tanggung lho, Dya. Kuto Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang
Gede tenan suarane. Wah, gede tenan suarane. Lambene dak tak dicontrong. Bujelek, bujelek iblis lanat podo cik-cikan, cik-cik. Ono wujuding yakso, yo. Sopo Dewa Amral aranku. Dewa Amral dasar poro nyoto. Kita Dewa Amral. Ah, penjenengan ini kok. Ah, pangling tadi. Lah, tapi itu. Dulure papat nyemplung kawat condol di muka. Lah, sing barep ora trimo. Kita pun to Dewa. Yo, dasar ke poro nyoto. Bedoro guru rambalek ake dulurku papat cacai. Wow, kayangan tak gawe sungsang bawono balik. Kita titah sewantah kumawani bakal malang kadhak ning ngareping Bathara Guru. Apa kelakon ulun bakal paring pidana kelawan jeneng kita? Ayo. Dulurku mbok cemplungke kawah ora luput ora kleru. Aku kakangne ora trimo. Kita apa kepengin nugo sirna marga layu yen pancen iso nyernakke aku kage sirnakno. Guntur geni guntur angin sirnakno Dewa Amral. Kakang Roto pun api guntur geni guntur angin boten teno tumomo kakang. Ah, jenenge Allah ora bakal tumomo ning becik. Arep apa jenengan menika dados dewaning para dewa nadan menjenengan menika dados nyalendraning para dewa ning boten badhe menjenengan saged ngasoraken dhateng yaksa menika. Wong yaksa menika dasare ngadeg wonten ing bebener panjenengan wonten ing tumindak ingkang klintu. Kakang Rodo kok semunipun malah bantu dateng yaksa menika. Ah mestinipun kula menika ora kepengin tumindak Allah kok. Kula kedah kados pundi? Ah, panjenengan malah mboten melajar. Buta nika mesti ngamuk. Apa ngono Dewa Amral? Wah, gegulung kayangan. Ah. Bathara Narada kok ora mlayu. Aneh-aneh. Wah, ya ini adem rajamak kok kon mlayu-mlayu. Malah angin masuk cilaka. Ora wedi karo aku. Ora wedi ki ngopo? Wis, Bathara Guru nek ora tak tututi ya ngene. Tuman wae. Heh, mandeg kowe Bathara Guru. Ha? Kakang. Kula niku jane arep sowan teng negara Ngamarta. Ning kok suwung sing lenggah teng rika ming anak-anak Pandhawa. Ndara Antasena ngendikake nek sinuwun Prabu Darma Kusuma
minggah kayangan nututi rayi-rayine sekawan. Loh. Adiku Pandhawa munggah ning kayangan. Loh. Katotok lho kowe. Kene muni lho kok ono muni lho. Ah kula niku meng ngimbangi men padha-padha le. Kaget. Nggih. Kula dhewe mboten ngerti napa to sababe. Lah kok dadi Pandhawa minggah dateng kayangan. Kakang Semar. Kakang Ismaya kuwi dewa. Mula tak jaluk kanthi banget perkara iki didom loro gaweane. Didom pripun? Kakang Semar munggah ning kayangan, aku tak mapan ning kene mbok menawa ana apa-apa ing dumadi. Ah, andom damel. Iya, Kakang Nayantaka. Kresna, kula wonten maring adawuh. Kula ingkang prapta, inggih Pak Kulun, kula ngertos. Bekti kula konjo Pak Kulun, ya Luntompo. Bekti kula konjo Pak Kulun, ya Baladewa Luntompo. Petruk, purun Bathara Guru Petruk. Nggih, kula wis ngerti. Ngaturke bekti? Nggih. Bekti kula Pak Kulun, ya Petruk Luntompo. Wonten menapa Pak Kulun mlajar-mlajar kados dene lare alit? Wonten migatos menapa, Kresna? Ora kanthi kanyono-nyono Puntadewa murka wujud Brahola munggah ning kayiwangan Kresna ulun tulungana Dewa Amral mutha-mutha lan panjenengan ulun Kresna weladalah kula terus seminggah kula ingkang badhe mapakaken kadang kula ingkang marta pulun. Prabu. Nggih. Menawi ngaten sampun cetha bilih sejatosipun kayangan wonten perkawis ketitik kadang kula Yai Prabu Darmaksuma minggah wonten ing kayangan kanthi wujud yaksa. Kula kinten menika wonten perkawis ing tumanduk dateng kayangan ngembet dateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Iya, lah terus karepmu piye? Menawi Yai Prabu Darmaksuma dumugi mriki wujud yaksa badhe kula kembali. Lho, apa kowe iso wujud buta? Lho, kula aturi mlesani. Wedian Sinuhun Darawati iki nek wah iso dadi semene to. Wah la elok. Wah lagi iki aku roh. Wah la gedene ra jamak-jamak. Gedhe ngendi arek kula? Mbah ora caturan. Petruk macam-macam ora. Petruk. Nun. Minggira. Ajeng tindak pundi? Aku tak methukke Yai Prabu Darmakusuma. Terus are tak jak ngerusak kayangan. Loh. Ya ben, pancen wis dadi niatnya ora cara kaya ngene. Pukulun Bathara Guru ora bakal kapok, Petruk. Waduh, cilaka. Monggo mawon, monggo mawon. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kinsang ing risang mawe gandrung sapa takon karo aku bolo srewu kowe sapa aku Dewa Amral ndi Bathara Guru aja nakoke Bathara Guru kowe titah sing wani mula sara karo dewa gedhe dosamu ora sah kokean bebangal. Kowe nglewangi karo Bathara Guru mapan kuwi sesembahku. Ora semingkir wo gaglak limpamu ah kegulung kowe keparat. Ha?
wae. Ora popo edan. Nyo perang. Para penonton kula aturi mbayangke piyambak-piyambak. Menawi dipun lampahaken jelas mboten kiat. Gulung ginulung cokot cinokot. Jawil jinawil. Cetot cinetot. Kekalipun samya rusak. Satemah kaiwangan geger poyang payingan sanggyo poro jawoto nungsang puyang gudel bingung. Anjur lakune ngangin kukurang graneng argo kuro kurnito kakiri kiri ing. Wah jelambrong kulonten pari ngadaw nekulo setiwo kulonten dawo gak mas kulonten dawo rasah bodoh wedi pati uripe menungso gumantung marang purbaning wang mohonoso. Nadian kowe karo aku kudu mancing telenging kawah. Telenging candra dimuka. Nang yen pancen dewa ora ngparengake kowe karo aku tekaning pati. Sewu dalane nggone bakal padha slamet. Wah, yen kowe wedi domremo. Domremo tak cemplungane candra dimuka. Oh. Bisan bareng aku nyemplung telenging kawah telenging candra dimuka ora krasa panas iki saka dayane apa ning luwe becik ora perlu tak pikir tak pasrahke marang purbaning wang mohonoso bareng aku tekan telenging kawah geni ingkang mulat-mulat werna abang. Dumadhan aku weruh uruping geni loro ingkang cahyane biru. Apa pancen iki sukma? Yen pancen kowe atmaning menungso ing mapan ana ing candra dimuka. Kowe sapa? Teko mepalangi lagune Werkudara.
anak kungger ora kudoro member siro ora sumurup lawan panjenengan ingsun jernyatane wis ora wantah wujud menungso nanging mung kari wujud atmo ingkang nampa pasiksan ana jroning kawah candra dimuka ora kudoro aku wong atuhammu cah bagus aku Prabu Pandhu Dewayana wonten ingkang ana ing ngarepku iki iki ibumu Dewi Madrim Werkudara. Wah, Pandhu bapakku. Kanjeng ibu. Kanjeng ibu, kanjeng apa? Oh, aduh bapakku ora nyono wiwit aku arep nyemplung kawah nututi Yama Dipati nggone nyendhal mayang karo kowe tekan jembrene isih mapan jroning kawah Kanjeng Rama Kanjeng ibu Kanjeng ibu, kula ingkang putra pun nekula ibu, ibu, kula ingkang putra pun sedewa. Anakku, ampuranen pun ibu yonggen, pun ibu dudu ibu ingkang becek. Aku ora iso kula wentah kelawan kowe, Janaka. Wonten dawuh Werkudara Prabu Madrim apa aku ngaturke panuwun yongkir dene kowe wis kula wentah karo adhimu nekula sedewa nganti gedhene semene njeneng ibu sedaya sampun dados kewajiban kula. Wah, pundi babu sing gedhekke karo nekula sedewa lan uga tak mong karo mbarep lan karo Janaka wis-wis nggih ora perlu kedawa-dawa Werkudara apa to sababe dene sira prapting ana ing kawah candra dimuka Moro gage matur marang pun Rama. Ana apa? Lan kudu kepiye ingkang mbok tindakake? Teko anak-anakku mapan ning telenging kawah candra dimuka Werkudara. Semar ya teko kula dipun gelandang prapta wonten ing kawah kayangan wis rusak merga pengamuke buta loro kae mau janjane ora kok perkara kepiye-kepiye ning pancen kowe kudu ngunduh wae ing pakarti apa sing mbok tindake tumrap daraku Pandhawa saiki kowe nampa undhu-undhuane kayangan dirusak karo buta loro sedaya sampun bubrah selangkerah mboten kanten-kantenan. Iya, merga kuwi kowe nandur winih sing ala tukulane ya mesti bakal ala. Inggih, Kakang Semar. Lajeng sinten ingkang saged mrawasa dhateng yaksa kalih menika? Kowe njaluk tulung karo ndara-ndaraku, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa. Kuwi sing iso mitulungi Bathara Guru. Thank you.
Udara. Iya. Arjuna wonten dawuh. Ulun sumusul kelawan jeneng kita prapteng ngono ing kawah. Karemu wi. Nggonku tekan kawah iki mergo mbok dawuh. Teko kowe nyusul aku ana ing kene. Ora kudara ulun jaluk tulung. Jaluk tulung apa? Ana buta luring kang ngamuk ana ing kayangan sirnakno. Kuwi dudu perkaraku. Sing duwe kayangan kowe. Aku mung titah papanku ning Madyapada. Perkara kayangan dudu perkara ning titah. Werkudara ulun jaluk tulung. Ulun jaluk tulung kanthi banget. Mulunga penggalihmu kelawan panjenengan ulun. Ulun nyuwun tulung paten ana buta luring kang rusak kayangan. Saya aku tak takut karo kowe. Rasamu duk nalika kowe nibake paukuman karo aku sakadang. Kowe ketutupan rasa gedhing keburu sengit. Ning bareng saiki kowe ngerampek-ngerampek karo aku, karo dulur-dulurku kabeh kon mateni buta loro. Yen aku ra gelem. Kuwi dudu kewajibanmu meksa karo Werkudara. Jeraku dudu dewa, kayangan ki papaning para dewa. Wah, ora sudi. Arep dadi lendut kayangan Suralaya. Aku ora bakal gagas perkara kayangan. Den, sabar to. Apik-apike wong niku nek iso ngapura karo keluputane wong liya niku. Niku mustikaning wong. Arepa wong ngapura niku ora iso sakdet saknyet ngapura niku mboten iso. Ning kanthi lumaku ning wanci mesti iso paring pangapura. Tembung ngapura niku pancen ketoke gampang, ning angel dilakoni. Wah. Den, kayangan niku papan sesembahaning para titah mapaning para dewa. Nek sampean kaya ngoten niku tegese sampean padha karo nyengsarake kabeh para titah. Mergo kayangan rusak, sing arep jembah para titah sapa nek kayangane rusak? Ampun mang mikir manik moyo, ning sing mang pikir sak padha sampean sing urip ana ing alam padhang. Mang slametke kayangan Ndara. Doro guru. Werku doro piye? Yen ora mergo dipol sing mejang karo aku lan sing wis momong karo aku tekan gerang semene, tangeh aku gelem mitulungi karo kowe. Nanging mergo Semar sing wis gedhe lelabuhane tumrap Pandhawa, mula sak dawuh perintahe Semar aku mesti ngestokke. Ning aku njaluk ana pitukone. Pitukone apa? Wah, kaya aja selak. Geni biru loro sing mapan ana ing kawah iki wong tuaku. Bandu bapakku lan Madrim babuku sing kudu nyaur utange nalika nyilih Lembu Andine. Cupeten semene keluputane bapakku. Unggahno ning kayangan. Yen kowe ora gelem ngunggahke bapakku nang kayangan karo ibuku utawa ning swarga, Werkudara sak sedulur ora arep metu saka kawah. Ben geger walik watu trimo mapan ning kawah Candra Dimuka. Yo Werkudara ulun ayogyani kelawan wekang dadi paminto kita. Nanging sawise kita matur kalan panjenengan ulun lan urun ayogyani wekang dadi panjaluk kita. Ulun jaluk buta loro sirnakno. Yo, mengko gampang. Moro diage sawangen Pandhu Madrim. Ulun cepet semene nggon kita darbe utang lawan panjenengan ulun nalika kita prasapa ngampil Lembu Andine. Ulun anggep wis purna, ulun anggep wis sah nggon kita nyaur utang kita baliyo marang swarga Nurkastuba Pandhu lan Madrim.
Agro Musti jembaring Sang Arjuna. Yakso kalika jembaring gigir tembus dodo, dodo tembus gigir. Bali sejati ning wujud nata ndara tituwe notong namarta Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu. Kula ingkang paripaksa ngladosi menawi dados kemaringipun Nyai Sami Aji, Koko Prabu, kula sampun mangertos nanging malah paduka sajakipun mapanaken papaning panca bakah wonten ing kayiwangan. Apan menika kula kajengaken supadosi wampilun jagad Girinata preso bila pun apa yang dipun tindakan menika mboten leres. Inggih Koko Prabu. Barep. Werkudara. Yo. Arjuna kembar piye? Wah, kabeh ketemu slamet. Malah aku matur karo mbarep. Apa sing dadi panjangkaku tak aturake ana ing jroning sanggar pelanggatan. Mbarep isih kelingan, ora bakal mendhok nggonku bakal topo broto. Yen durung kelakon ngunggahke kasuwargan wong tuaku. Dimas bakal matur apa? Bandu bapakku lan Babu Madrim wis kasembadan munggah ning kasuwargan. Aduh adiku diadik. Syukur Yayi pun ngakang melu bunga. Yo. Yayaji kula wonten paring adhaus sawi gandeng sedaya sampun ketingal padhang. Inggih, kula dherekaken kundur dhateng negari Ngamarta. Werkudara babarna sisan resik ana jagat iki Dimas. Wah, padha baliyo ning negara. Regeting jagat tak resikane Kresna kakangku. Semar lah ya iki sing tumbak cucukan. Kowe sing wadul karo Bathara Guru supaya guru mateni Pandhawa ra ngono to. Patoban. Niatku lho mboten kados, Mas. Omong dadak nganggo jerit-jerit. Wong wedone kaya mercon tarter-tarter. Patoban. Kersanipun kados pundi ayo bali? Inggih. Bali. Inggih. Wadya balamu jak bali. Sing picak dituntun, sing limpoh digendong. Inggih, ngisraken ndak ora bali. Ganggu gawe dulurku nggogek nek tak kumbala geni. Nyuwun pamit, Yai. Lega rasane atiku yen durung weruh Pandhawa ngathang-athang dadi bathang. Ah.
samadangi jagat tuk mungu-mungu paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung Wiwit purwa madya musana pun paripurna. Ya Semar. Napa sing dipun dawaken sampun kula sembadan lan kula leksanakaken. Mugi-mugi sak pengker kula dusun nggih mriki tansah pinayungan ingkang kawidadan katentreman kebagas kewarasan menapa ing dipun jangkung bisa kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan. Ya Semar. Semanten ugi nek lepat kula sak kanca kula nyuwun mangapunten pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca duna dungkape ngatur ceweting atur tindak tanduing ingkang mranani sedaya menika namung kandhek wonten ing gegujengan ing mawon ndara. Ya Semar. Sura Sudira janing Kang Ret soh brasta kaping ulah Darmastuti rayung sami makarya rayung sami pinanggih. Suminten ketiban cendhela cepat manten atur kula menawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun pangapura ndara.